Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para alim, para ulama, para sepuh pinisepuh, tokoh masyarakat, tokoh agama, terutama di perumahan Rungkut Harapan, wabil khusus Ta'mir Masjid Nurul Iman dan seluruh jamaah Nurul Iman, juga tidak ketinggalan para pemirsa dimanapun Anda berada yang bisa mengikuti kajian ini, yang kesemuanya mudah-mudahan senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, diridhai Allah, diberkahi Allah, bahagia fid dini wad dunya wal akhirah. Kita bersyukur jamaah sekalian, di saat ini kula saged sowan dhateng ngarsa panjenengan nyambung seduluran setelah sekian bulan tidak berjumpa dengan panjenengan. Untuk itu kajian ini jamaah sekalian, kajian spesial. Saya ucapkan selamat tahun baru 1445 Hijriah. The real of year adalah tahun panjenengan, tahun Islam. Tahun-tahun yang lain yang kula jenengan ramaikan, rayakan, kadang-kadang sampai diberikan apa, kembang api, trompetan. Hati-hati loh. Pas jenengan niup trompet barengan karo trompet Israfil. Ya, ini hati-hati. Jadi tahun yang sesungguhnya sebetulnya tahun kita umat Islam yang sejak masa Khalifah Umar bin Khattab disebut tahun Hijriyah, dari kata hijrah. Maka kula jenengan harus bisa mengimplementasikan tahun Hijriah ini dalam kehidupan kula jenengan. Sehingga setiap tahun Hijriah ini kula jenengan harus bisa merefleksikan dan memaknai hijrah, ya, di dalam kehidupan kita menuju Islam yang kafah. Jangan Islam yang separuh-separuh. Ya, jangan Islam yang sesuai dengan kepentingan. Ngeten iki menjelang pemilu 2024, Pak, banyak mendadak orang-orang yang solih solihah. Ono sing wis gawe serban, ono sing biasa kayak kerudungan iso jilbaban. Ya, fotonya ada di mana-mana. Ya sudahlah, mudah-mudahan diberikan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ya, kita juga nggak boleh suuzon. Artinya benar-benar Islam kita ini Islam yang kafah. Seperti pesannya Allah, ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fissilmi kafah. Terus Islam kalau jenengan itu harus Islam yang universal. Islam yang mencakup segala aspek kehidupan. Baik beragama, bermasyarakat, berbangsa, bernegara, itu semua diatur di dalam tatanan dan tuntunan Islam. Jangan menganggap bahwa Islam hanya mengurus tentang sholat, zakat, sedekah, haji, umroh, tidak. Akan tetapi Islam mengatur segala aspek kehidupan manusia sesuai dengan fitrahnya. Fitratallahi allati fataran nasa 'alaiha. Di mana fitrah itu sumbernya ya dari Allah. Karena sumbernya dari Allah itulah maka fitratallahi allati fataran nasa 'alaiha yang dijadikan bahan baku, bahan utama menjadikan manusia untuk selalu dalam keadaan fitrah. Pakemnya manusia punya nurani menjadi orang-orang baik. Orang-orang yang selalu ingin mendapatkan kebahagiaan. Cuman kadang salah cara dan jalannya. Oke, itu jamaah sekalian rahimakumullah. Maka di dalam merefleksikan dan memaknai hijrah ini, pertama-tama sebagaimana biasanya kula jenengan pandai-pandai bersyukur kehadirat Allah, diberikan panjang umur oleh Allah, diberikan kesehatan oleh Allah. Betapa banyak saudara kita yang panjang umurnya tapi berkurang kesehatannya. Kados kula ngeten iki, Pak. Untune wis mulai ana sing ompong. Tandane wis arep mlebu ngerong. Rambut kula nggih enten sing putih, tandane wis arep mulih ngono kae. Pipiku wis mulai kisut, tandane wis arep mlebu bolongan semut, bolongan ciut. Bolongan semut. Ya wis. Ya, ngaten. Mulane kula jenengan dengan kesehatan ini kita gunakan sebaik-baiknya. Kula jenengan sering diingatkan dalam satu hadis Rasulullah, ada dua hal yang sering dilupakan manusia, yaitu apa? As-sihah wal faragh, kesehatan dan kesempatan. Ada orang yang sempat tapi tidak sehat. Ada orang yang sehat tapi tidak menggunakan kesehatannya untuk beribadah dan taat. Ngapunten, orang yang trek-trekan, orang yang diskotikan, orang yang dangdutan, selama ini survei membuktikan tidak ada sing pas dalam keadaan flu, batuk, pilek, ngrik-ngrikin, sesek napas, jantungan, terus melok goyang dombret, tidak ada. Justru kebanyakan itu orang yang sehat. Mulane cik muda niku kadang-kadang masih remaja, masih muda, ya kan? Itu masya Allah tingkahnya, karena masih muda, merasa masih kuat. Padahal jare dawuhe ngoten niku, mumpung isih muda, sakjane ngibadahmu temenono. Sebab nek wis tuwa ora iso apa-apa, ora iso nyugi boto, ya wis. Ya, niku mulane kalau jenengan diberikan kesehatan, gunakan untuk beribadah. Ya, itu seperti itu. Apalagi diberikan kesempatan. Ya, di samping itu juga bersyukur dengan fasilitas sarana prasarana kehidupan. Dikai iso dahar, iso ngunjuk gitu. Saged sowan, saged ketemu panjenengan, saged sholat berjamaah. Ini fasilitas yang diberikan Allah kepada kula jenengan. Fasilitas hidup namanya. Nek cara dawuhe Sunan Giri niku disebut lir ilir, tandure sumilir. Wah, panjenengan kalau bayangkan di desa itu kalau sudah tandure sumilir, tak ijo royo-royo, persis kayak manten, manten anyar, enak tok pokoknya. Lalu kok muga-muga aku ijik payu. Nek payu kan manten anyar meneh. Muga-muga nek wis payu ora mati meneh. Masa ya ada bojo mlungsungi nggih. Dan niku ngapunten jamaah sekalian. Fasilitas yang diberikan Allah ini tidak ujuk-ujuk dikasih, tapi ada konsekuensinya. Gitu. Maka di surah Al-Baqarah 2122 itu kan, ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun, alladzi ja'ala lakumul arda firasya was samaa binaan. Niku maksudnya lir-ilir niku ngoten niku, Pak. Segala fasilitas sarana prasarana lengkap sama Allah itu. Lho, ngapunten lho, jenengan ya kan, kepengen masak ayam itu lho macam-macam. Ono ayam geprek, ayam kremes gitu, soto ayam, sate ayam. Ngono ku jare sing golek ayam abu-abu, ayam kampus sembarang kali. Ayam nelongso. Coba bebek yang ngono gitu. Masya Allah. Kurang apa kita disediakan Allah begitu lengkapnya. Di koyok manten anyar. Manten anyar sing kuwe tok enak tok pokoke. Turu kawanen ngono jare maratuwane, "Hebat rek mantuku. Dia bengi mari lembur," ngono seneng. Mantune tengah wengi tangi, "Alhamdulillah mantuku rek rajin tahajud," padahal mek piece of cur tok. Mantune mangane wakeh, "Alhamdulillah berarti mantuku sehat awake." Padahal ngentek-ngenteki beras. Mantune mangan titik, "Ya alhamdulillah berasku awet lho." Mantu niku nek anyar gitu. Dungane muga-muga kula dadi manten. Kuwi cek ngedeke ya Allah. Iku ngapunten Bapak Ibu yang saya muliakan. Makanya lir-ilir niku terus diceluk bocah angon niku, ya ayyuhan nasu u'budu, ngibadaho. Nek wis diberikan firasya wassamaa binaa, bumi dados lemek, langit sebagai sumber kehidupan gitu, sebagai atap kula panjenengan, maka konsekuensinya u'budu rabbakum. Nyembah nang Gusti Allah, mulane diceluk bocah angon, penekno blimbing. Ngoten nika. Lah, fasilitas hidup itulah yang kemudian oleh Allah Subhanahu wa taala langit dan bumi seisinya. Dan hebatnya lagi, Bapak Ibu yang saya muliakan, di surah At-Taubah ayat 36 Allah dawuh, inna iddatasyuhur indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah. yauma khalaqas samawati wal ard. Jadi ternyata di saat Allah sudah ciptakan langit dan bumi seisinya, ya, ternyata saat itu juga Allah menetapkan dan menulis di dalam catatannya bahwa di dalam satu tahun itu 12 bulan. Sejak Allah ciptakan langit dan bumi loh. Terus panjenengan kalau sekarang tahun 2023 gitu, perasaannya kan lebih lama daripada tahun Hijriah. Tahun Hijriah baru 1445. Padahal itu hanya penamaan saja. Ya, diambil dimulai dari hijrahnya Rasulullah Mekah ke Madinah. Tapi bulan Islam yang ditetapkan Allah ya sejak Allah ciptakan langit dan bumi. Insya Allah dalam tafsir Al-Maraghi Ibnu Katsir juga disebutkan bahwa termasuk nama-nama bulan. Apa buktinya? Di situ ada kalimat minha arba'atun hurum. Di antara 12 itu ada empat yang termasuk bulan haram. Di tafsirnya tersebut disebutkan dalam hadis yang sahih, ya kan? Yaitu mulai Dzulqa'dah, Dzulhijjah, terus Muharram dan Rajab, empat. Ya. 4 bulan haram ini berarti menunjukkan bahwa mulai bulan Muharram sampai terakhir bulan Dzulhijjah adalah nama-nama yang sudah ditentukan Allah Subhanahu wa taala, berbeda dengan tahun-tahun yang lain. Makanya ada Kong Hu itu kan ada tahun babi, tahun kelinci, tahun kucing, apa tahun apa nih? Ya kan? Begitu juga tahun nasional, tahun Masehi, Januari, Februari, Ngapret, Ngetril, Yuni, Yujah, Yunah, Yulah, ya kan? Loh, itu nama-nama itu, Bapak Ibu yang saya muliakan, menurut riwayat, ya kan, secara historis itu ternyata dari nama-nama dewa. Berarti mengandung kemusyrikan. Lah, kula jenengan kok apal? Ora apal piye, gandengane karo gajian kok. Ambek blonjoan ya wis gak apa-apa. Tapi sebagai seorang muslim hendaknya lebih meyakini dan mempercayai bahwa bulan-bulan kita adalah bulan Muharram sampai Dzulhijjah. Kenapa? Karena ada hubungannya dengan agama kula jenengan. Makanya lanjutannya ayat ini dzalikad dinul qayyim. Itulah agama sing jejeg. Berarti bulan-bulan Islam itu ya erat hubungannya dengan pengamalan amaliyah-amaliyah agama kula jenengan. Panjenengan puasa Ramadan tentu harus tahu bulan Ramadan. Panjenengan puasa Ramadan kok bulan Desember? Ya, iku jenenge Joko Sembung naik ojek. Gak nyambung, Cek. Gitu. Seperti itu. Maka harus tahu, termasuk panjenengan tindak haji. Al hajju asyhurum ma'lumat, bulan-bulan yang sudah ditentukan. Nah, itu bulan Islam. Nah, sekarang ini kita sebut dengan bulan Hijriyah. Ngaten, Bapak Ibu yang saya muliakan, maka fala tazlimu fihinna anfusakum. Jangan sampai di bulan-bulan itu kalau jenengan berbuat kezaliman walaupun kepada dirinya sendiri. Bulan Muharram ini usahakan tidak ada waktu, tidak ada kesempatan kecuali untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau tidak, berarti kula jenengan menzolimi dirinya sendiri. Loh, menzolimi awake dhewe lo tidak boleh, apalagi menzolimi orang orang lain. Makanya bulan haram itu bulan untuk mengadakan gencatan senjata. Tidak boleh melakukan peperangan kecuali wong Israel. Wong Israel banggel, ngeyel, njaluk diantem tewel. Ya, seperti itu sudah dinas Al-Qur'an itu. Kasihan saudara-saudara kita di Palestina. Ya, ini barusan kemarin juga ada pengeboman. Itu hampir tiap hari, cuma tidak masuk berita. Dan ini jamaah sekalian rahimakumullah, ya, maka diizinkan kula jenengan memerangi kaum musyrikin selama mereka memerangi kita. Nah, terkait dengan bulan Islam ini, wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Jadi di bulan-bulan Islam ini ketahuilah bahwa Allah bersama dengan orang-orang bertakwa. Panjenengan yang bertakwa dibersamai Allah kapan saja, di mana saja, dimulai dari bulan yang pertama yang disebut dengan bulan Muharram. Ngoten. Ini jamaah sekalian. Maka bulan Muharram ini memiliki beberapa keistimewaan, antara lain berdasarkan hadis an Abi Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu. Qala, dawuh sapa Abu Dzar, sa'altun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, saya pernah matur dateng Rasulullah, tanya ngeten, ayyul lail khairun ya Rasul, malam nopo yang paling utama ya Rasulullah, yang paling bagus? Wa ayyul ashhuri afdalu, dan bulan apa yang paling afdol, yang paling mulia? Faqal, maka Rasulullah bersabda, khairul laili jaufuhu, saapik-apike wengi niku mulai tengah malam. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ay yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Kita mulai tengah malam sampai sepertiganya itu malam yang terbaik. Kemudian wa afdalul ashhuri syahrullah alladzi tad'unahul muharram, yaitu bulan yang paling utama, paling mulia yang kalian sebut dengan bulan Muharram. Bulan Muharram itu syahrullah, bulan Gusti Allah. Di antara cara kula jenengan memuliakan bulan Muharram yaitu melalui berpuasa. Namanya puasa Asyura. Dan ja'a rajulun ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam faqal ayyu siyami afdalu ba'da syahri Ramadan, qala syahrul ladzi tad'unahu al-Muharram. Puasa apa ya Rasulullah yang paling utama di antara puasa sunnah setelah puasa Ramadan? Dijawab oleh Rasulullah, yaitu puasa di bulan Muharram, khususnya pada tanggal 10. Ngaten, Bapak Ibu. Afdhalus siyam ba'da syahri Ramadan syahrullahil Muharram, dalam riwayat Muslim. Ngoten ya. Nah, bulan Muharram pada tanggal 10 disebut dengan Asyura, dari kata asyrun, tanggal sedoso. Ngono lah, wong Jawa muni Asyura gak patek iso, dadi suro, ngoten lho, Pak. Makanya muncul bubur suro. Bubur suro niku maksudnya napa? Kula jenengan kudu dadi wong sing lemah lembut tenggene sasi suro. Ngono, jeneng abang, jeneng putih, sing balak nyimpang, sing penyakit nyingkrih, ngono. Terus didungani robana atina. Tapi aja mbeleh sapi, ndase dipendem aja. Ndase kekno aku, anakku gragas kabeh. Ini hati-hati. Di sini kenapa kok waqatilul musyrikin, suruh merangi orang musyrik? Maksudnya hati-hati. Jangan sampai bulan-bulan justru yang mulia ini kula jenengan terjerembab kepada kemusyrikan. Gara-gara sasi suro, padahal suro itu saking bahasa Asyura, yang harusnya 10 Muharram banyak keistimewaan yang diberikan Allah, termasuk para nabi yang dimuliakan Allah 10 Muharram. Nabi Adam diterima taubatnya, gitu. Nabi Idris diangkat derajatnya. Nabi Nuh mentas dari banjir bandang, gitu. Kemudian Nabi Dawud mendapatkan mukjizat melemaskan besi. Kemudian Nabi Sulaiman mendapatkan tongkat kenabian dan kerajaan sekaligus bulan Muharram tanggal 10. Nabi Musa selamat dari kejaran Firaun. Nabi Musa mendapatkan wahyu. Nabi Musa mendapatkan tongkat yang bisa memberikan keistimewaan, berubah menjadi ular dan sebagainya. Itu 10 Muharram. Ya. Begitu juga kita semuanya, makanya kula jenengan dikengken poso. Bahkan orang-orang Yahudi itu juga puasa Asyura karena menghormati Nabi Musa. Ya, oleh karena itu supaya kita tidak sama dengan orang Yahudi, kita juga dianjurkan puasa Tasu'a tanggal 9. Dan ya, oh kok malah sasi suro do wedi gawe. Sasi besar akeh wong digawe, sing buh kentekan duwike. Sing ustad kentekan jadwale. Begitu sasi suro, Bapak Ibu, sepi, ustad gak ono tanggapane. Nah, ini repot mangke, jangan. Termasuk Dzulqa'dah, nek wong Jawa ngarani kan selo nggih, Pak nggih. Lho, selo itu maksudnya itu sambungan antara Idul Fitri kali Idul Adha. Ngono. Ya, Dzulqa'dah itu kalau diambil dari bahasa Arab qa'ada itu kedudukan. Masnya ini ketika sunat tanggal 10 Muharram, Pak. Sasi Suro lah, seorang Jawa Tengah itu pegang teguh dengan budaya itu. Kalau diseneni wong akeh, sama niku nyunatno kok sasi Suro. Hati-hati loh. Kok nek ngonoke putul piye? Ora putul piye disunat. Jangan, hati-hati, Pak. Ojo mantu sasi Suro aku garai bapake mati lah. Nek liyane sasi Suro apa bapake mlungsungi. Nek nguri-uri budaya Jawa, monggo silakan. Makanya sasi Muharram, sasi Suro biasanipun banyak orang Jawa nanggap wayang. Wayang itu maksudnya owah-owahane tiyang. Perubahan seseorang menjadi lebih baik. Nah, perubahan menjadi lebih baik itulah namanya hijrah. Wong Jawa biyen itu, kiai kula jenengan biyen niku nek ceramah gak muluk-muluk kados kula ngeten iki, gaya sok-sok pinter dalil. Mboten. Cukup manungsa manunggaling rasa. Manunggaling kawula karo Sing Maha Kuwasa. Wayang owah-owahane tiyang. Wayang wahyan wahyu teko Pangeran. Ngono, Pak. Nggih, mulane sinden, sinden iku lambange senden ngeten nah. Enak saiki kursi anyar gitu. Bicara ini kerasan aku ngaji. Masya Allah. Saya baru tahu ternyata kenapa Nurul Iman kok banyak tiangnya. Oh, tinggi sendenan lumayan. Allah, subhanallah. Oke. Lho, sinden itu saking bahasa senden. Senden itu apa? Tawakal ala Allah. Fahuwa hasbuh, dicukupi kalih Gusti Allah. Mulane sinden itu, Pak, tugasnya napa? Nembang. Dipilih sing ayu, ayu, sing nom-nom, kempong peyot kados jenengan gak patek payu pengumuman. Niku maksudnya apa? Orang itu kalau ibadahnya kuat, ikhtiarnya semangat, tawakalnya mantap, insya Allah uripe ayem, tentrem, didelok ya nyenengke. Ngono. Nah, terus tugasnya kan apa? Nyanyi, nembang. Nembang ini penuh dengan nasihat, zikir. Mulane muncul sluku-sluku batok, lir-lir, turi-turi putih, sluku batok. Gak ono, Pak, sinden biyen sing lagu goyang dombret ngono. Iku sinden petakilan. Gak ada, Pak. Wong sinden saiki aneh-aneh kok, gitu. Mosok sinden kok lagune napa niku? Bila ada nene di dalam kolam. Sinden capopo iku. Nggak ada dulu. Nggih. Itu lambang kewayangan. Makanya lemeke debog, debog itu lambang kehidupan. Kalau jenengan hidup yang sekali di dunia ini jangan disia-siakan. Baru terus dibuang. Kenapa kok dari pisang? Pisang itu hanya hidup sekali dan tidak mau meninggal dunia sebelum punya keturunan. Itu terjemahan surat An-Nisa ayat 9. Ngoten lho, Pak. Ngono ku diambil hikmahe, bapak-bapak ndelok wayang didelok sinden itu ae. Makanya terus dijejer, ada ashabul yamin, ashabul shimal, gitu. Jejer sebelah kanan, sebelah kiri. Sing kanan bonoe Pendawa limo. Sing kiri Kurawa, Dasamuka, sing mursal-mursal ngoten niku. Ketoke lemu-lemu tapi gak duwe iman. Sing kanan kurus-kurus, Pak Seno Werkudara kurus. Kenapa? Ya karena ahli tirakat. Subuh-subuh tangi jamaah adem-adem. Gitu. Mulane kukune Pancanaka, panca niku lima, naka niku dasar, Pak. Penekno blimbing iku mang rukun Islam lima. Ngeten terus asyhadu alla ilaha illallah. Mulane sakti-sakti, Pak. Jenenge Arju niku Arjuna ya Allah, saya mengharapkan ridho panjenengan. Ngono, Pak. Mulane Punakawan duwe kanca jenenge Semar Gareng Petruk Bagong niku bahasa Arab samil khairan fatruk bagho, laksanakan kebaikan, tinggalkan kemaksiatan. Ngono kok bahasa Arab iku, Pak. Mulane ngapunten, terkait dengan itu kula jenengan dikengken hijrah. Nggih. Oke, kula jenengan dikengken poso Asyura. Atau kalau sudah Asyura kok menyamai orang Yahudi, ini hadisnya sumu yauma Asyura wa khalifu fihi yahud wa sumu qablahu yauman aw ba'dahu yauman. Supaya gak podo karo posone wong Yahudi. Kula jenengan dikengken barengi sebelum atau sesudahnya. Sing wingi jenengan poso nggih hari Kamis terus Jumat, atau Jumat terus Sabtu hari ini. Dan supaya tidak sama dengan orang Yahudi. Kalau misalnya 10 tok, tidak masalah. Di samping puasa, kalau jenengan dikengken menyantuni anak yatim, أنا وكافل اليتيم في الجنة. Sampai sambil ngeten Kanjeng Nabi, berjejer kalih Kanjeng Nabi. Nggih, aja meneh kok nyantuni, ngusap tok niku lho, menurut di dalam kitab Tanbihul Ghafilin disampaikan من مسح يده على رأس يتيم يوم عاشوراء رفع الله بكل شعرة درجة. Wong sing gelem ngusap sirahe anak yatim di hari Asyura itu diangkat derajatnya saben rambut siji sak tingkatan kemuliaan, Bapak Ibu. Makanya jenengan setiap 10 Muharram goleki anak yatim, terutama sing rambutnya ketel. Jenengan uyek-uyek. Tidak demikian, maksudnya penuh dengan kasih sayang. Disayangi, disantuni. Ya, jangan sampai kalau jenengan يدع اليتيم, menghardik anak yatim. Dan ya, ini terkait dengan afdalnya bulan Muharram. Lalu kemudian kita di bulan Hijriah ini, di tahun baru Hijriah ini harus senantiasa melakukan muhasabah. حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Apa saja yang dihisab? Yaitu محاسبة النفس, محاسبة الأعمال, dan محاسبة الدين. Apa محاسبة النفس? Introspeksi diri. Ya, introspeksi diri terkait dengan umur kula jenengan. Gitu, digunakan untuk apa? Eling sangkan paraning dumadi, ngoten niku. Gitu. Nah, mulane jare Kanjeng Nabi, riwayat Abdullah bin Busr Al Aslami, خير الناس من طال عمره وحسن عمله. Saapik-apike menungso niku sing dikai umur panjang, digunakan untuk amal kebaikan. Termasuk introspeksi diri terkait dengan kesempatan yang diberikan Allah. Kesempatan kita ada lima sebelum datangnya lima. Itu اغتنم خمسا قبل خمس شبابك قبل هرمك. Ingat masa mudamu sebelum datang masa tuamu. وصحتك قبل سقمك. Ingat sehatmu sebelum datang masa sakitmu. وغناك قبل فقرك. Ya, ingat masa cukup kayamu sebelum datang masa miskinmu. وفراغك قبل شغلك, dan ingat kesempatanmu sebelum datang masa masa sibukmu. Ngaten, ya. وحياتك قبل موتك, dan ingat hidupmu sebelum datang matimu. Nah, cara dilagokno ngoten niku, Pak. Mumpung isih muda, ibadahmu temenono. Mumpung isih waras, ngibadah do sing akas, do sing ikhlas gitu. Mumpung isih sugih, ngamalo tanpa pamrih. Ngilingo yen mlarat namung dina wengi namung sambat gitu. Ngilingo yen mlarat ana sandal siji wae mecetat ngene. Nggih, mumpung isih longgar, ngibadahmu do sing lancar. Mumpung isih longgar, Masjid Nurul Iman yo sing syiar. Ngilingo yen repot arep ibadah rasane abot, ngilingo yen repot arep zikir untune. Astagfirullahaladzim. Iling mumpung isih urip, ngibadah do sing tertib, ngilingo yen mati ora bakal bisa bali, ngilingo yen mati ora iso mangan. Wah, Kentucky rek gua ya. Ora iso mangan roti, ora iso nggodho Mbak Siti. Ngono, Pak, ya. Tuh, itu lima hal. Pun محاسبة النفس. Yang kedua, محاسبة الأعمال, menghitung amal-amal kula jenengan. Setahun yang lalu 1444 Hijriah ini amal-amal saja yang sudah panjenengan lakukan. Jangan sampai kula jenengan termasuk orang yang rugi, apalagi orang yang celaka. من كان يومه خيرا من أمسه فهو رابح. Orang yang beruntung itu yang hari ini, tahun ini berusaha lebih baik daripada kemarin. Dan orang yang tahun ini sama saja dengan kemarin itu termasuk rugi. Ya. Dan ngaji kula jenengan ngeten iki nggih. Kok Tahun kemarin 1 jam, terus sekarang 1 jam itu sebetulnya rugi. Harusnya sekarang ditingkatkan. Kemarin 1 jam, sekarang zaman terus no dewe. Minimal kualitasnya. Oke. Dan orang yang celaka adalah yang justru hari ini, tahun ini tidak ada planning, ya, tidak ada resolusi, ya, untuk bagaimana tahun ini lebih baik lagi. Biasa-biasa saja, malah tambah mblakrak ndak karu-karuan. Ya, itu hati-hati. Ya, ini jamaah sekalian rahimakumullah, muhasabatul amal. Yang terakhir ketiga, muhasabatud din, Pak. Ya, sudahkah selama ini kita mengevaluasi keislaman kula jenengan? Jangan-jangan agamanya kula jenengan norok buntek. Pokoke Islam, ora dingelmoni. Nek cara kiai kula dawuh ngeten, wong Islam itu kudu ilmiah tur yo amaliyah. Tapi amaliyah berdasarkan ilmiah. Ngaten. Wong Islam niku kudu duwe ilmu, mulane dijak ngaji. Nah, wis duwe ilmu diamalke. Sebaliknya kula jenengan kalau mengamalkan agama harus berdasarkan ilmu. Dan nah, selama ini jangan-jangan ibadah kula jenengan hanya sekedar menggugurkan kewajiban. Aku tak sholat, aku gak sholat dosa, niku tok. Tidak menganggap bahwa sholat adalah kebutuhan kita. Makanya sholatnya kadang-kadang kayak Valentino Rossi. Sampai ada digambarkan ya, Mas, ya, orang sholat tuh pakai helm. Terus gambari sepeda apa motor balap karena sholatnya balapan. Malaikatnya sakno tak nulis. Durung sampai nyatet sujud wis mencetat meneh, ngadeg meneh. Ya, ini muhasabatuddin. Apa maksudnya muhasabatuddin itu? Pertama, terkait dengan simbol-simbol Islam. Wong Islam kok sampai gak ngerti simbol Islam itu kan nggih. Monggo, Pak, dievaluasi. Minimal simbol Islam bulan-bulan Islam lah. Ibu apa lagi, Bu? Apa, Bu? Suro, terus Sapar, terus Mulud, bakdo Mulud. Mulutnya siapa? Sing betul napa? Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rojab kok Rhoma Irama. Rojab terus Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah dan Dzulhijjah. Niku kudu hafal. Atau setidak-tidaknya hafal simbol Islam hari-hari besarnya. Nggih, nuzulul Quran tanggal pinten? Oh, 17 Agustus. 17 Ramadan. Maulid Nabi 12 Rabiul Awal. Isra Mi'raj. Iya. Saya dieling ulang tahun putu tok ae. 27 Rajab. Idul Fitri. Hafal kabeh iki. Idul Adha. Iya, mari korbanan. Aku ya matur nuwun, Pak, diteri adoh-adoh teko kene. Anakku kok ya ngerti nek anakku geragas kabeh. Nggih. Matur nuwun, ade ya akeh lumayan. Aku oleh teko kampung mek titik eh. Untung tambahan teko Nurul Iman. Alhamdulillah. Nggih, barakallah nggih. Ngaten. Dzulhijjah tanggal 10 hari besar napa? Idul Adha tanggal 10 Dzulhijjah. Hari tasyrik 11, 12, 13. Niki ngeten niki minimal kudu hafal, Bapak Ibu. Nek wis jenengan apal disampaikne teng anak putune, ngoten lho. Jadi anak putu kula jenengan jika dolanan HP tok ae. Ditakoni enak-enak, "Le, wis hafal ayat kursi?" Malah jawab, "Kamu nanya." Ini korban TikTok nih gara-gara niku. Hati-hati. Terus yang kedua, pola Islam. Ya napa carane dahar ngunjuk kula jenengan, sudahkah sesuai dengan pola Islam? Dengan santainya pakai tangan kiri sambil berdiri. Ketoknya apa ketoknya dia? Nah, kelihatannya sepele, Pak, tapi itu pola Islam loh. Nggih. Saya sering menyampaikan kepada para jamaah, mbok yo nek kepengin rumah tangganya sakinah mawaddah warahmah, minimal mulai dari cara akad nikah, resepsi nikah itu sesuai dengan Islam lah, minimal sekian persennya. Resepsi misalnya nggih, sediakan kursi. MC-nya dikasih tahu, mohon yang sudah mengambil makanan untuk duduk, usahakan jangan tersisa. Lah mboten. Ibu-ibu nggen kula mriku, Bu, Dukuh Kupang, wis kadung resepsi, kabeh diratani. Bakso, kikil, soto ayam, soto daging, tapi gak entek kabeh, mek diincipi tok. Akhirnya apa? Mubazir. Nggih, sesuai dengan selera, diambil secukupnya, dihabiskan. Itu pola minimal itu loh, Pak. Termasuk banyak doa mau makan. Jangan lupa berdoa, Ibu. Ibu kalau dahar doanya apa, Bu? Allahumma inni a'udzubika minal khubus. Oh, apal berarti nggih. Allahumma barik lana nggih, masyaallah. Nah, yang ketiga, ya, yang kita evaluasi adalah pengamalan-pengamalan Islam. Sudah sekian persenkah yang kita amalkan dari amalan-amalan Islam itu? Apalagi ajaran Islam. Ajaran Islam menyangkut dengan akidah, kemudian syariah, ya, yang nanti akan menjadi output menjadi jiwa-jiwa muslim muslimah yang berakhlakul karimah, sehingga kula jenengan dapat meraih rahmat Allah di dalam segala aspek kehidupan kita. Untuk mendapat rahmat Allah syaratnya tiga. Innalladzina amanu, siji dadi wong iman, loro walladzina hajaru, mau berhijrah, wajahadu, dan berjihad di jalan Allah. Siap menjadi orang yang beriman. Wong jenenge wong iman niku nggih rada susah, fluktuatif, kadang naik, kadang turun, maka dibarengi dengan hijrah dan merubah diri. Imanku ini kok rada merosot, ditingkatkan lagi. Itu namanya teori evolusi, menjadi lebih baik lagi. Nah, hal ini juga tidak mudah, maka disertai dengan jihad sungguh-sungguh. Nggih, dan dengan bersungguh-sungguh di jalan Allah Subhanahu wa taala. Ada juga di samping rahmat Allah, walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah dan seterusnya, ya, lahum maghfiratu wa rizqun karim, diberi rizki yang mulia, ampunan-ampunan Allah Subhanahu wa taala. Di ayat yang lain, di At-Taubah ayat 20, alladzina amanu hajaru wa jahadu fi sabilillah bi amwalihim a'zamu darajatan indallah, orang yang tertinggi derajatnya di sisi Allah. Jadi orang yang beriman, berhijrah, berjihad, satu akan mendapat rahmat Allah, yang kedua mendapat ampunannya, yang ketiga mendapat kehidupan yang mulia, dan yang keempat menjadi orang-orang yang tinggi derajatnya. Sehingga yang kelima menjadi orang-orang yang wa ulaika humul faizun, orang-orang yang bahagia, bejo donya akhirate, urip nang donya dadi bejo, besok nang akhirat mlebu swarga. Ngoten nggih. Amin ya rabbal alamin. Ngaten, burung irian, burung cendrawasih, cukup sekian. Terima kasih. Saya kira itu, Bapak Ibu yang saya muliakan, kurang dan lebihnya mohon maaf nggih. Kita berdoa kehadirat Allah sejenak ya, agar pertemuan kita yang notabene adalah tempat dan waktu mustajabah terkabul segala hajat-hajat kula panjenengan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma arhamna bil Qur'an washfa'na bil Qur'an wahdina ila siratikal mustaqim siratal anbiya wal mursalin wal awliya wasyuhada was salihin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa limasyayikhina wa limuallimina wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'alna wa auladana wa dhurriyyatina wa talamidana wa ahlana wa jama'atana, khususan jamaah Nurul Iman, min ahli ilmi wa ahli khairi wa ahli Quran wa ahli sunnah wa ahli sihah wal afiyah wa ahli ziyaratil Makkah wal Madinah wa ahli ziyarati maqami Rasulillah wa salatil jamaah fi Masjidin Nabawi wa fi Masjidil Haram bil haji wal umrah ya Allah. Allahumma ahyina bi hayatin thayyibah. Allahumma khtim lana bil iman wa khtim lana bil islam wa khtim lana bil khair wa khtim lana bi husnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wal afwu minkum. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.